warahmatullahi wabarakatuh. Suaranya dilepas. Oke, wong Pemalang wis suarane mbletetrek ora kaya pokale monggo Asyahim. Jadi perlu bantuan mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ...75% sepindah malih jarene sunai Kanjeng Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. 99,9% sing ora jawab wong budek. Bismillah, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiya ba'dah. Hadratal kurama wal fudola, para alim ulama, para kiai ingkang tansah kawula nderekaken ingkang dados fatwanipun. Wabil khusus dumateng panjenenganipun al mukarram Bapak Kiai Haji Abdul Basit yang dimuliakan oleh Allah, yang saya hormati Bapak Al Ustaz Syarif Hidayatullah, yang dimuliakan oleh Allah, yang saya hormati Bapak Ustaz Zainal Abidin, yang dimuliakan oleh Allah, yang saya hormati kepada beliau Al Habib Ridha bin Yahya, yang dimuliakan oleh Allah, yang senantiasa diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, yang saya hormati juga segenap bapak-bapak tamu undangan, enggang sepah sepuh sepak, yang dimuliakan oleh Allah, khususnya Bapak Saiful Utut Baik. Yang dimuliakan oleh Allah, yang saya hormati. Alalah, wedange teka. Kopine ana, akuane ana, tokari swete ana, kene dinum nyong kabean anyang-anyangen. Ngerti anyang-anyangen, Bu? Besar, ngerti besar. Matur nuwun. Kayak nyong wong Pemalang ngerti bahasane bleketrek, ngerti? Paham apa ora? Ora paham pan beling, bongkan ngundang nyong salah dewek. Segenap warga PSHT semangat. Nyacak mana tangannya? Semangat. PSHT kok semangat. Juga grup hadroh dari Rengas Dengklok ada di Bekasi, bukannya? Yang mudah-mudahan engkau berngaji karo Ki Cakra Soma, engkau tambah terkenal luar biasa. Miki bingung, gue bisa neko jere Cakra Soni Maulana, maksudnya gue Ki Cakra Soma, Cakra gue arane mbah aku, Soma gue Soni Maulana, panggilan kecil Soma. Juga segenap remaja-remaji, anak-anak, sini sih di depan, nak, sini. Para kebagian jajannya, nak, ya, panitianya medit. Iya, dalil tuh yang ngomong, no, jangan pelit, bocah cilik orang dewi jajan, medit naku badan, medit naku badan, tempiling sisan. Esi semangat bocah cilik, nah, tepuk anak soleh. Aku
rajin sholat, terus orang tua, terus dan yang senengnya dolanan bocah cilik, soalnya mulang ya bocah cilik, sing tua-tua ya mbuh ngeweg wis mikiri butuh lah diulang nayang esok kelalen, cuma suka mulang bocah cilik, mulaning jajane weken bocah cilik bae sing masa depane sih dewe, wong tua ta wis mambu apok kok. Iya lan nyong karo ki bapak-bapak ki sing nang mburine nyong kiye asline nek secara adab tata krama kula mboten sopan sebab ngempoki wong tua, mbokongi wong tua, tapi tahadus bin nikmah saya bersyukur kepada Allah karena sudah disiapkan kursi sama panitia, makanya saya harus nikmati. Betul? Betul? Nah, ada bekalah karo menikmati. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulukum bima kanu yaksibun. Nyong sampean kabeh kon kumpul kiye kon ngerasa bungah nang majelis Sanggar Delima. Orang nana merah ya. Dongene Sanggar Merah Delima kayak gitu. Apa itu Delima? Delima gue Delima. Gue surat Qul huwallahu ahad Allahus lam yalid walam walam yakullahu. Niku dalima jere wong Jawa delima wes. Pokoke sing penting syukur maring Gusti Allah kula panjenengan sedoyo alhamdulillah ing dalu punika teksih pinaringan sehat Allahumma, teksih pinaringan waras Allahumma, dan yang tidak kalah pentingnya kula panjenengan sedoyo diparingi urip sehingga urip kula panjenengan sedaya bisa bertatap muka wajhan biwajhan ketemune raiku karo rai. Ya ini nang kene kur de raimu rai. Salawat beserta salamnya Allah mudah-mudahan senantiasa tercurahkan ing ngarsanipun beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya minangka dadi umate Kanjeng Nabi sadar betul dadi umate Kanjeng Nabi. Sadar napa mboten, Mbok? Sadar napa mboten, Mas? Sadar, tapi sadar di sini maksud saya bukan kebalikane klenger. Sadar bahwa nikmate Gusti Allah sing deparingna kula panjenengan sedaya nikmat sing tidak bisa dihitung oleh matematika manapun karena saking akehe nikmate Gusti. Alhamdulillah. Niku lho. Jenengan wingi ngalami ora, Bu? Beras larang. Minggu wingi beras larang. Iya, Bu. Minggu wingi beras larang, Bu. Keder ora, Bu? Keder. Ora usah keder. Wong Gusti Allah kowe aweh nikmat maring nyong sampan kabeh cukup sebab Gusti Allah, jangankan manusia sing demulyakna dening Gusti Allah, semut lemut kabeh dewi rejeki dening Gusti. Saiki beras larang pada keder pada ngangluh jamane nyong cilik karo bapak-bapak ya cilik ya. Beras tak murah tapi mangane bisa gak jagung gila. Jaman biyen semen kue murah regane tapi umay pada gribik nggih, paling lempeng sing paling apik. Saiki semen larang nyatane umay keramik nggih.
bien motor murah ora bisa tuku, sampai ora bisa tuku nemu ngenteni Vespa lewat karo binter blok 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 kukuse diambungi bel kiku. Ku jaman biyen jamane aku cilik. Saiki motor larang, wong nang omah duwe pirang pirang, malah ngetung anak, anake loro motore, anake telu motore, anake papat motore. Motor saiki apik-apik regane larang-larang tapi bisa tuku kabeh. Mlayune banter-banter sebab apa? Sebab oline akeh. Ana oli samping, ana oli mesin, ana oli utang, oli kredit, oli nyewa, oli gade, oli nyolong. Motor ben saiki wong sak omah bisa nasing duwe papat. Niku termasuk nikmate Gusti. Gusti Allah niku sing perlu disyukuri kula panjenengan sedoyo. Syukur bungah maring Gusti Allah. Bungah napa bungah, Bu? Bungah. Bungah bae wis, aja dipikirna utang. Duwe utang, Bu. Ora usah pikiri utang. Utang ora perlu dipikiri, sing penting desa disauri, pikiri tok ora sauri ya cuma. Malam kiye bungah maring Gusti Allah, syukur maring Gusti Allah, tak coba tes disit. Angger aku moni sing seneng sampean moni alhamdulillah. Kayak iku ya, Bu, ya. Engko angger sing kayung madan ora seneng. Entelan sakna ya innalillah. Iya. Pinter, Bu. Pinter. Paringi sehat. Kadang-kadang sakit, parine panen. Kadang-kadang gagal, sholatullah. Kadang-kadang telat bayar, saking adile Gusti Allah ndadekna atine bungah, atine bonggong tekan maring mene. Yo ana sing duwe utang gedhe, nek bos konveksi utange nang bank, nek karyawane utange nang bank titil. Kuwi jaman saiki alhamdulillah. Dadi sing penting atine bungah-bungah krana syukur ningersane Gusti. Sebab bungah ora bungah, besok kula panjenengan sedoyo bakale mati. Suka bungah disit. Ya Yuwasti, Yusri, Yukuna,
Jumiah hadir. Ya Allah, bunga seneng apa maning ibu-ibu lah wis jaman saiki ana muludan pengajian, akhirus sanah pengajian, dikrul hofilin pengajian, maring panjuso lalat pengajian, maring birin pengajian, sing ora ana pengajian kuwe acara pegatan, kene urung tau diundang pengajian dalam rangka pegatan, ya urung ana anane walimatul arus, anane pernikahan, diundang sunatan pengajian, pernikahan pengajian, maulidan pengajian, rajaban ya pengajian, sakurang-kurangnya ibu-ibu jamaah pengajian. Setiap minggu kue ana jamaah pengajiane ibu-ibu saben minggu mulai pitung dina Ahad nganti tekan Ahad maning wong ibu-ibu seneng pengajian. Tapi nyong kadang heran Bu, semakin banyak pengajian semakin wong otaknya pada angel diartekna. Contoh bocah-bocah nongkinge sukulan puasa tatu koni mercon milih sing gede-gede sing suarane banter bareng de sumet kupinge de pidet kira-kira ora kepengin budegi tanggane. Iya wis de pidet kupinge melayu pisan. Iya semakin banyak pengajian tapi semakin datengna akhlak, semakin datengna kulo panjenengan sedoyo kadang ora jelas. Ora krungu adzan wong pada takon giliran ana wong adzan ora katon. Iya, ngene ngono aku, ngene ta ya Mbu. Ngene pada baik kaya gue. Apa musolane penuh? Penuh teng rayap. Ana ustad ora gelem mulang dipaido, giliran mulang masa bodoh. Langkah kemisane acan belas lah. Ya Allah Gusti. Zaman saiki uang dijak berjuang ora gelem maju giliran dia tinggal mecucu. Zaman saiki padahal akeh pengajian. Uang dijak musyawarah angel giliran dia tinggal jengkel. Ana wong tua lagi meriang ora gelem open bareng wong tuane mati pada rebutan warisan. Niki berarti semakin kula panjenengan sedaya pinter tapi kadang semakin akhlake bobrok. Pinter nek ora bener ya modele kaya mulane nyong sampean kabeh ben dadi wong sing saleh tur muslih sing pinter tapi tur ben bener. Soale apa kula panjenengan sedaya mesti bakale mati. Mati napa mati? Mati napa sedo? Sedo napa modar? Bakale mati. Wa idza jaa ajaluhum jalani Gusti Allah la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Angger teka malaikat Israel arep nyabut nyawane kula panjenengan sedaya ora bisa diakhiraken utawa diajukaken utawa diunduraken. Ora bisa diajur senajan sedetik, senajan semenit, senajan sejam, mesti nek jatahe mati mesti kudu mati. Mulaning mulyane kula panjenengan sedaya kuwe karena mulyane tiyang sepah kawula panjenengan sedaya, mulyane nyong sampean kabeh karena mulyane para guru, mulyane simbah-simbahe kula ingkang sampun sumareh wonten kuburan. Ngene kuburane ngendi? Sebelah ngendi? Anak. Kidul. Oh niki madhepe kidul. Nyong ngertine madhepe ngulon iki. Sing nang kuburan kuwi simbah-simbahe kula panjenengan sedaya, bapak-bapakne kula panjenengan sedaya sing pun sumareh kuwe sing nelora tenetesaken panjenengan sedaya dadi wong mulya. Dongane wong tua, dongane bapak, dongane simak, simbong, biung. Nah, daerah Pemalang Belik ngono yang ngundange biunge. Angger ngene nyong bonge, kene apa? Mamane,
Seliane mamane apa? Bunda. Loh, enggak ya temen bunda. Papi, papi. Kulo nindang, mami, mami, kamu lagi di mana? Anu lagi isuk-isuk sayang. Ah, ora pas ora iki. Papi lagi di mana? Papi lagi ngarit. Ya mbok madan sinkron sih. Papi lagi macun, papi lagi jahit. Papi lagi di kantor kayak gitu pas oh ya. Mami lagi ibu-ibu PKK kayak gue tak pas. Papi-papi lagi di mana lagi macul. Ya Allah saking keblingernya sih. Bahasanya dewek ora paham tapi giliran bahasa Indonesia salah. Salah menerapkan. Niki. Jadi dongane wong tua sing blebet maring kula panjenengan sedaya bisane dadi bocah sing soleh-soleh. Nek wis soleh kudu muslih. Bedane soleh karo muslih apa Pak Ustaz? Barengo. Bedane soleh karo muslih apa Pak Ustaz? Barengo. Bedane soleh karo muslih apa Pak Ustaz? Bedane ya yu ge rungokna keterangna bedane. Angger soleh kue ngibadah nggo dhewekan tok tahajudan teyong duhanan teyong hajatan seneng mbaya apa jenenge maca Quran ya keyong tapi dhewekan angger muslih muslih ngejak tanggane ayo yuk pada mari musola ayo yuk pada jamaahan ayo yuk pada pengajian ayo maring sanggar delima ayo pada dikiran ayo itu bareng ayo karo mlaku ayo bareng-bareng soale apa angger soleh dhewekan ya contone misale anak yuwastiah soleh anak yuwastiah Yuwasri anak. Yuwasri soleh dewekan. Wong semene akeh kabeh mlebu neraka. Sing soleh kuwi Yuwasri tok dewekan mlebu surga. Bareng mlebu surga, nang surga anane Kanjeng Nabi, nang surga anane para ulama, nang surga anane keturunane Kanjeng Nabi, nang surga anane para sahabat. Kira-kira Yuwasri arep mangan apa? Wong dewekan sih arep mangan isin ora dipangan yang ngelih kepengin wis nang surga. Nah, mulane sing sedurunge mati mlebu nang akhirat kuwi soleh tur muslih. Jadi nyong ya soleh sampean pada soleh dadi mengko ketemu nang surgane Gusti Allah. Ojo turu sore kakek ono dewa ngangklang jaga ojo turu sore ono dewa ngangklang jaga dewa maksudnya malaikat diturun nadening Gusti Allah turun maring langit bumi sepertiga malam pertama mulai diturunakan sopo sing lagi maca Al-Quran dia hambaku sopo sing lagi sholat tahajud dia hambaku siapa sing lagi ngaji ilmu agama dia hambaku dilapor maring Gusti tetulak sandang lan pangan dongane dikabul dicukupi dening Gusti Allah oleh sandang lan pangan kepenak gampang gangsar ning dunyane nganti saputune Allahumma seneng napa seneng seneng kuwe merga apa dongane wong tuane kula panjenengan sedaya simbah-simbahe sing sampun kepundhut wis nang kuburan sampean ngerti iki pelem iki apa ge
jambu. Uwit jambu kuwe nek bisa woe akeh karena oyote sing menyerap nutrisi dari tanah itu banyak, sehingga mengandung buah atau bunga yang banyak sehingga buahe akeh. Semono uga kula panjenengan sedaya nek mulia ning alam dunya karena oyote wong sepuh kuwe sing wis sumareh ning alam barzah, ning alam kubur. Mulane lagune ture ture putih ditandur ning kebon aku.